Ngene iki aman ora lek. Iki harus standby, urip. Tapi lek tak gabung ning iki kontak iki mati. Iki gak urip, tapi tak lepas urip. Kabel warna hitam leret putih. Terus iki pedotan iki tak gawe kok ngene iki, tak gabungke ning arus standby sekring. Ngene iki gelem urip. Kuwi kok ngono kuwi. Tak kira iki sing anune kontake sing mati. Ternyata harus standby iki, nek tak kontak langsung mati. Piye, aman ora?